Gusti kula kidul kae apa pakanane apa onde Jawa ayo para kanca taate ngagama oh ayam tentrem mulya tutup bathuke sapa sing duwe sing nono sing ayu dhewe aduh aduh Kang Mas nononge nambahi manis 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 dhewe tutup bathuke sing nono larang regane nononge yen mesam-mesam kabeh-kabeh kangen nononge yen guyu merem kabeh-kabeh oh yo ae yo rangu-rangu tos matanya tawe sukarana nadyan nangger cita unggule ngayutya kersaning jatuh Gusti sembah kula sumungkeming ngarsa padha Gusti kula
jalan-jalan di simpang lima kota Semarang, simpang lima kota Semarang. Jalan-jalan di simpang lima, jalan-jalan di simpang lima kota Semarang, simpang lima kota Semarang. Jalan-jalan di simpang lima, jalan-jalan di simpang lima kota Semarang, simpang lima kota Semarang. Husa, husa. Sanggar Jaya Ningrat, Kesenanganku Gayatrinya Indonesia. Hehe. Sarinande, putri Sarinande, putri suri, pujaan sang dewi. Tiap hari sang dewi menari, lagu Sarinande. Selendang mayang, selendang mayang yang dipakai anak gadis kesayangan, dicium pipi, dibelai, dikasih sayang. Oh mayang, hidungnya mancung, rambutnya dikipang sayang. Arane wayang, arane dalang, dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Wasik lo cowok, pujaan Dewi. Sang Dewi menari, ae ae.
Aduh sibuk kula dereng purun. Aduh sibuk kula boten medhot. Nadyan ayu sisane si yuyu kangkang. Putraku si ade lumut Dalem sibuk Rono ana putri kang unggah-unggahi kang unggah-unggahi putrine kang ayu rupane kalah apa iya ijo iku kang dadi asmane aduh sibuk kula dereng purun. Aduh sibuk kula boten medhot. Nadyan ayu sisane si yuyu kangkang. putraku si ade lumut Dalem sibuk Rono ana putri kang unggah-unggahi alah apa iya putrine ger kang ayu rupane iya alah iya kuning iku kang dadi asmane aduh sibuk kula injih purun. Aduh sibuk kula badhe medhot. Nadyan Allah ingkang putra suwun. Muda-mudi zaman sekarang pergaulan bebas niat ada lagi orang yang melarang ayo tapi sayang sayang ada salah jalan la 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 tapi sayang sayang pada salah jalan. zaman sekarang alah apa iya lagi orang yang melarang tapi sayang
yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nedya bela tama lilata ing nyawa dadya prataruna kusumane bangsa sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nedya bela bangsa lihata ing nyawa dadya prataruna kusumane bangsa wasa Gayatri Gayatri kesenanganku asol hoy sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nedya bela bangsa lihata ing nyawa dadya prataruna kusumane bangsa
sur yang sur yang sur yang sur yang ser yang ser yang ser yang alon-alon sai ana caraka data sawala pada jayanya ana caraka data sawala pada jayanya maka betanga wong Jawa aja ilang jawane wong Jawa aja ilang budayane wong Jawa aja